Sugeng siang lor. Pripun kabare dulur-dulurku? Iki mengki anu lho lor, aku kita blonjo gawe menyambut tahun baru engko bengi. Sudah cukup lor, saiki karek ngumbah. Iki meng ayame wis tak umbah resik. Terus saiki gawe bumbune lor. Iki lor, iki bumbune ayam bakar ala Makyus. Iki enek gula abang. Terus lombok gede, miri, brambang, bawang karo asem karo merica. Saiki bumbune sing koyok lombok. Terus bawang, brambang, miri kuwi di blender. Nek mricane engko digerus ndak iso ajur. Saiki tak blender dhisik ya, Lur. Iki lor bumbune mang sak blender, saiki lembut, saiki sokne lor. Iki bumbune iki tanpa digongso, entan langsung tak blender. Bar kuwi langsung tak sokne ning iwak. Saiki gulane abang nyemplung. Asem Jawa, godhong jeruk. Terus tomate diiris. Terus dikei uyah. Iki dinteni sat ya lor, iki engko metu banyune lho lur, lek wis umup. Kok sampe nyemek-nyemek ngono. Sat lor, saiki dikei kecap, ben tambah mantep, tambah sedep. Lek wis ngene iki terus dipateni lur kompore, terus di jumuk iwake. Iki lor bumbune iki engko kena nggih oles-oles nalika lek bakar-bakar. Bumbune iki engko tak bagi dua lor, sing siji gawe olesan. Olesan nalika dibakar, tambah kecap ngono. Terus sing separo digawe sambel, nggih campuran sambel gen tambah sedep, tambah mantep. Regane iki ningken ki enek kaldune ayam. Ngono. Iki lor bakal sambele, iki mengki tak goreng dhisik, sadurunge tak gerus. Iki enek brambang, enek lombok, enek bawang, enek terasi, enek gula abang, uyah. Iki selembut lor, kari nggongso karo bumbune mau, bumbu ayam mang. Iki bumbune mang tak bagi dua. Iki digawe olesan lor. Iki sing sakmene iki dikei sambel iki mang. Turupne lor. Iki digongso sampai kempel. Ndak ndledek ini iki lor. Tak kimplek-kimplek ngono. Sambele ayam bakar wis dadi lor, wis mateng. Saiki dipateni terus diciduk. Enak bet. Lor, ayamnya sudah siap lor untuk dibakar nanti malam untuk menyambut tahun baru 2026. Semoga sukses selalu.